Pundi, engkang pundi, teng dalem, boten. Kakek, oh iki sing nanggap kok iso. Kemeruh iki. Sebagai ganongan. Go ganongan. Ayo kudu kan. Loh, jenengan niku anu napa niku ngimbangi Mas Ilham kalih kula. Dadi jenengan kudu damel ganongan. Nggih to? Mboten napa-napa jenengan cakot. Napa dipraktekne yen? Nggih. Yo. Lha nanya kok.
Tengah-tengah penonton. Kono ora kok ngantuk sih. Nek kok sedang menikmati rasa. Menikmati rumpi yang akhirnya kok rumpi. Nek kene iki ya lingkungan pondok. Lagi mulai metu mulai jam sak menit iki wis jos. Aku ki gek nyapa-nyapa. Atraksi ki njaluk tepuk tangan lho. Kok datang? Karo. Lah iya ngantuk. Rudi ya Rono. Lah wis tak omong yo jane Ren. Ibu-ibu aja ngantuk ya, motone dilem piye-piye ngono. Apa kok bisa? Ora apa-apa. Dhewe ning kene yo menghibur. Wong pawon kuwi lho khusus sing Endi? pawon iki lah. Tepuk tangan sik ibu-ibu PKK iki. Ibu-ibu PKK ngono. Iki ngono Ren. Nyapa? Iki sing karo anake iki. Ketua Senam Aerobik. Oh iya. Iya aku ngerti. Senam karo Bu Sri sing Bu Risma. Lah ngene iki lho, Cok. Ngono kuwi yo ora apa-apa Ren. Nggih ta, Bu? Iki PKK PKK. kayak Yasin tok lho iki. Ngarepe Yasin jamaah Yasin. Oh iya, itu iki ya. Heeh. Burine wedok-wedok ana bapak-bapak mesti tukang adu nomor. Lah. Oh, satu Nomor pilihane bojone. Oh iya, iki lho betul lah iki. Lah iya. Acarane apa? Acarane iki mau temu manten nggih. Bisa temu manten sapa to iki? Mantene bar ditemokne, dibareng disyukuri. Rasa syukur mergane ki wis duweni bojo. Lho ngono kuwi lho. Iya. Ora. Kowe iki kekemeruh lho kok iso. Uduh. Tasakuran. Tasakuran apa? Manten. Ya apa itu? Tasakuran. Pujuk syukur. Jenenge tasakuran ki nyukuri para-para keluargane sing nanggap riya iki. Betul.
Ning kabeh sarono innallaha masobirin heeh Pak Mujianto sing endi? Lho Pak, siapa jenenge? Mujianto karo Mijianti Sopo kok niku? Sinten Bu? Sinten Bu? Mujianti, Mujito Mujito. Nggih Pak, terus lho. Kalian Bapak sinten? Banter kene PKK Rahma Kene. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Jamaah ngantuk. Ora muni blas. nek kene wong pawon kowe nek kaya ngene iki desa ngabar ora ana wong tandur Kok iso? berkat sesepuh bini sepuh ngene iki lho sing wedok tukang tandur lho Ibu Itu tuan rumah lho iki. oh mboten jare mau tandur Tuan rumah lho iki Pak iso. hah lah piye kok sesuk digiarap ngono Mak ayo iki terus nesik apa dilanjutne iki Dilanjut mesih. oh iya Awak dhewe kudu ndutone lho. Iya, iya. Soal awak dhewe. Ya. Mas Adi keceng guyu. Ya. kuwi sapa kuwi kok iso kaya ngono kuwi nyapa udu iki tukang adang sego tukang tandur lah kok Mujiati batek kaya iki Bu Mujiati, Pak Mujianto. Udu to? Kudu Mujiati ku sisri wi. Kok si istri sapa to iki? Iki lho Pak Mujiati ki sing pundi ta? Ingkang pundi? Enggak ada. Pundi? Ingkang pundi? Teng dalem. Mboten. Kakek iki sing nanggap kok iso. Kemeruh iki. Jenengan Pak nggih. Nggih leres. Lajeng bagus lho Pak nggih. Jak rene yo gelem pripun? Bisa sik ana. Niki nggih leres niki nggih. Bu nggih. Alah jan. Mak. Ojo tato-tato iki kok. Hei. Mulyadi. Pak Mulyadi nggih. Lah malah nawani gedang wis entek pirang tundun ngono ning mburi kok iso. Mang mriki jumeneng mriki nggih. Sik serat golek nombe kan. Maksud tuan rumah nek nombe to. Heeh. Aja sok jangkar iki sing nangkap awak dhewe. Little body. Lah tung tung ta dung drang. Tang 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 tang. Kita sebagai ganongan. Sebagai ganongan. Go ganongan. Ayo kudu kau. Loh, jenengan niku anu napa niku ngimbangi masihan kalih kula. Dadi jenengan kudu damel ganongan. Nggih to? Mboten napa-napa jenengan cakot. Kenapa dipraktekne nggih? Nggih. Dipraktekne nggih? Nggih.
dipraktekne. Niki. Ditakan iki terus kan Pak. Ngoten nggih. Ayo. Ya, apik nggih. Ya, seta. Aku burine. Awas sampai dumpo tak pecel, Pak. Astagfirullah. Nanti ngikutin yang burinya ya. Oke? Ayo. Lalu nangkep, Pak. Ruasaku iki lho. Galongane dicokot aja Iki karek nyokot. Nyokot iso piye terus? Lah ya untune entek ngono kok iso. Untune nunggu kowe. Boten napa-napa. Boten sak ngagem ganongan nggih. Oh iya. Langsung mawon nggih. Langsung. Oke, ben anu ben ketok. Iya. Ayo, tung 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 tang tang. Tung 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 tang tung. Ayo. Suwi ngono iki. Nggih. Boten napa-napa, ngoten niku mengapresiasi anu kalih ganongan nggih Pak nggih. Boten napa-napa nggih. Lek boten napa-napa mleh. Lah 50. Ha nggih. Nggih matur suwun. Atraksi kula mengke. Aku wegah kok tenang sumpah kowe ngono kuwi wegah Dol kuwi sing apik. Nggih boten sah lah. tak cedak dalane. Oh, kene suwun lek. Mas yo. Monggo. Kendhaine to. Tak dutang. Ayo. Ya. Pak Mulyadi. Bu Mulyadi umum. Ibu Pak Mulyadi maksudnya. Itu lho. Ibu era Ora roh. Si mesti sapa to iki kok iso? Ah iya. Oh Pak Mujitos ingkang mlampah niku. Udu. Udu. Pak Mulyadi. Iya Pak. Udu Pak Agam. Pak Mujita. Pak Mbarep lho. Niku wau Pak Mulyadi nggih. Nggih. Sing Pak Mujita. Pak Mujito gelem munggah sawise dewa atraksi. Oh iya. Iya. Atraksi sing Sempon yo. Ayo.